pareng matur dhumateng para sedaya. Nggih. Mriki kula sak warga Alas Demit ngaturaken matur nuwun sanget dumateng Pak Gi sak keluarga ingkang sampun paring sedekah wonten ing siang menika. Mugi-mugi amal sedekahipun dipun tampi dening Gusti ingkang Maha Agung, dipun lancaraken anggenipun pados sandhang pangan, dipun lancaraken sedaya kajat Pak Gi sak keluarga. Nggih. Dene bakul bakso ingkang badhe ngintun wonten ing papan menika dipun sumanggaaken samangke kula selok sak rencang. Nggih. Dene bakul guliran sate ingkang badhe titip amal sedekah wonten papan menika kula sak warga namung ngaturaken ageng panuwun ingkang badhe jurung sedekah wonten ing papan menika mugi-mugi rejenipun dipun lancaraken saha dipun pinangkani Mboten ana, Mas. Lajenge, Mas. lajeng mangan. Nggih. Kok teruske dereng rampung nih. Engke dik dipunani. Dene bakul sate niki Mbah Biok menika tesih tedas balunganipun. Kula tesih pedas napa-napa. Nggih. Ajeng rica-rica saged, ajeng apa jenenge Tengkleng. kleng sing paling seneng. Nggih. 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 Mangke menika kagem kula pribadi. Kan nek pribadi kancan iya no. Sedanten menika tesih tedas tengkleng kalian rica-rica. Pokoke tesih nampi amal sedekah panjenengan sami Nah, kula sedaya nggih. sampi wonten ing papan menika sak warga Alas Demit. Nggih. Pokoke kula sirlok. Kula selok ampun kuwatir Nggih. Mboten nek keblasuk. mboten amale mboten bakal kebasuk. Dados warga Alas Demit menika nampi napa kemawon sing penting mboten mendemi. Nampi menapa mawon amal sedekah panjenengan ning selak ngelih. Suwen ramangan. Lah kuwi suatu kurang. Dene jenengan ajeng ganyi kemawon monggo kula madang niki.